Beta jarap masak kulit kerentol. Sayur sampah mah. Iya wong Jawa mah dibuang kon taje. Wong kayane be larang. Premen berceritane. Iya ya nih Jawa mah makan-makan dibuangi. Ngakune juga sayur sampah. Hari ini kayane larang ko soale lamun muludan apa maning kah? Roahan ko pasti gegelatina kulit gerintul. Kulit tangkel. Abdi apa kakak nih kon taje? Diorek-orek kor jering. Oh, Jangan bukan iwak be. bukan arep didokone ning jero intip maning. Ora dorek-orek bela kor jering. Lihat jering jering eke juga pada darah tinggi nih jejere wong komen kan. Iya. Emang kulit gerintul iku menyebabkan darah tinggi tanang? Ya, Intipe, intip mah adem lah. intip mah panganan wong pondok bengene gala. Wewe temberok. Arane juga temberok. Ari kita mampaka ngerungu temberok iku. Ari ning liyane mah intip bae juga nyeluke ora temberok-temberokan maning. Sing ora rorok yang maning. Ora begel istirahat dikit. Mbok kan kiyong wis pada laka dijukuti tiap dina iku. Iya nana bae barang mating. Ari ning sawah mang loyor. Yang binuang juga sing gede-gede mah. Oleh. Barang makiyang ko juga bisa didol ning endi arep rorok arep tak kedol ke. Sing penada Di sate juga jajal taje kiyong aku. Daugah. Mangane enak kor jering entean sekul. Enak ora jering juga sedap mambune. Terus Entek korong entah kena sekol juga jering malah. Kudune nandur jeringnya kono tuku maning maning nandur bore suwe kesuwen nandur mah kon toko gelis dari nana duit mah. Kono dirog-rog kenang wong bareng lebet ka. Dadi dinaiki mara roro kiyong ya wis Ora pegel istirahat juga. Ya wis lakonan be wewarah.